Nyong Suno Lacek. Kowe asale apa? Glotang. Pasang nomor sampean. Ya wis pan primen maning ya wong kudu batir kowe aku nyong glotang. Karo Lacek Suno. Sing nunggu ki Lacek karo Suno. Wah, nang omah Suwung. Dinane Jumat Kliwon. Ya. Dina Kemis iki nyong wis puasa, sing esuk subuh gurunge ki nyong wis mangan. Engko bukane ki jare engko esuk Jumat. Berarti sing esuk Kemis sampai maghrib sampai tengah wengi ki nyong dimangan. Ora nginung, nginunge ki esuk Jumat, sawise glotang kowe kaya kuwe. Sing ngongkon sapa? Lacek kowe. Gurune Lacek kowe, guru Lacek ya nyong ayo ampun guru Lacek kok kuwe. Lah wong Lacek digolek gateng aku, sampean primen kentir bae. Lacek. Lah kuwi arane wong beong lagi ora karuan, akhire apa? Ya sing kateng cerita ki nyong wis medi nang omah Suwung kuwe. Weh. Giliran wis anu jebulane apa? Lacek turu karo Surno. Aku ora ngajar nemen nunggu wong glotang turu. Lah wong omah Suwung peteng dedet lakas sengenge ora ana lampu sama sekali, boro-boro sengenge boro mlebu. Lah kuwi jebulane wis kawanan. Pengasane nyong. Nyong lilir ya kowe ngolet nomor nyong krungu suara ya. Kuwe mikir jebulane apa? Pengasane nyong ke 01. Giliran esuk tak pasang ya jebre. Metu boro-boro metu kuwe. Lah kowe mikir sih primen 01-ne primen ning ora metu. Lah jebule lak lusur-lusure. Lah kowe karena kowe ngiringane omah Suwung ana slentongan, ana dalan liwat. Lah wis kawanan. Ana wong tukang sol sepatu, ya kowe tak dieling-eling barang nyong kaya wis madul waras kaya semangat. Jebule wong sol sepatu kaya kuwe, ya maning-maning sol sepatu. Lah prengasane nyong 01 slendang. Prengasane nyong ki 01, dadi tak pasangi mesti kene ya wis ngelih, ora mangan sadina sawengi duit sakane tak nggebu kowe ya 01. Kurang ajar ya. Wis ngelih duit ora, kowe gara-garane Lacek karo Surno kae kurang ajar nemen asem wis lah. Ora maning-maning nyong, gara-garane kuwe. Sol sepatu kowe jebule napa? Sol sepatu kuwe nyong prengasane 01. Aduh wis ora maning-maning aku. Lacek kurang ajar asem karo Surno.